Lah aja nganti salah tekad. Gusti Allah perintah nyuwun apa sing sampean karepne, apa sing sampean pingini, Gusti Allah bakal nyembadani. Iki nyuwun iki menungsa tekate rena loro. Siji amrih disembadani. Mergo butuh duwe keyakinan lek penyuwune disembadani dadi wong penak. Ya ngono eneng wara kok kira-kira wong ngono. Sampeyan ya pengen ngono apa piye? Nggih. Angger nyuwun diparingi, nyuwun paringi penak. Enak iki. Enenge aku nyuwun makur taat nindakne perintah Gusti Allah, aku kon nyuwun. Mulane aku nyuwun. Aku ora duwe niat amrih diparingi. Soale apa? Lah aku ngarep-ngarep itu ya salah. Amrih diparingi. Miturut butuhku tapi ora mergo diperintah. Soale apa? Iki wis ora kurang wicaksana. Karo kebutuhanku kuwi, karo unik-unike atiku ki wis paham. Dadi aku ya makur ngladeni apa kersane Gusti Allah piye. Lah pribadiku, lah aku njaluk kadang-kadang salah. Malah dadi cilaka. Soale apa? Aku nyuwun iki mek kira-kira nyelametne, kira-kira nguntungne. Tenane sing prisa Gusti Allah. Apa sing diparene mesti sing manfaat barokah. Lan sing tak suwun urung mesti manfaatin aku. Soalnya aku makur kira-kira lek Gusti Allah prisa sing sak tenan. Dadi ora duwe ngresula babar pisan. Dan duwe getun babar pisan. Ning ya ndak duwe bunga cingklak-cingklak luar biasa. Soalnya apa? Diparingi oke sepira. Ati paham iki amanat. Ora oleh miturut nafsuku dhewe lan nasarupne. Iki amanat. Lah. Dadi atine wong kuwi karo Gusti Allah digawe piye ae tenang. Dawuh Gusti Allah, ya ayyuhan nafsul mutmainnah, jiwa sing tenang, anteng kur ngendeng ngusne Gusti Allah. Irji'i ila rabbiki. Apa paringane Gusti Allah iki kabeh dalekno nang Gusti Allah. Dene mrabati lek ngabekti nang Gusti Allah. Aja tinggi. Unik-unik pengen ganjaran ora enak. Unik-unik wedi neraka ora enak. Sumede nang Gusti. Wis. Digawe piye monggo antara
milike sing dikuasani wis leta ora nang apa-apane iki. Wilmu iman kelakuane wong iman. Atine wong iman kaya ngono kuwi. Ya duwe susah. Dawuhna nang Quran, wala khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Wedi, nyampung wedi. Apa sing kaden? Walahum yahzanun nyapa susah. Apa kan susah? Masamu piye? Kelangan apa? Rugi apa kok susah? Dadi sampean purnampa saka Gusti Allah. Iki kon ngaturne nang Gusti Allah. Tujuane ibadah iki nang kuwi. Lah iki iso apa ora? Soale ya ora gampang. Iblis nafsu hawa bidal amre noleh nang kadonyawian iki. Noleh nang kadonyawian. Jadi intine aku tugasku aku usaha titik semaksimal mungkin. Digawe piye dadine piye tugase Gusti Allah. Aku ndak kepok sing gawe. Lah. Mulane aku tugasku mek kur nyuwun. Lah carane nyuwun ngangge pertama tekad. Gusti Allah kok ngesne piye? Tukang nyang apa? Lah wis tukang paring, tukang gawe, tukang anu. Ucapan lesan iki. Ihdinas siratal mustaqim. Terus tindakan. Tingkah lakumu karo ayat-ayat Gusti Allah iki miturut apa ora? Dadi nyuwun nek Gusti Allah kuwi ati sampean lan ngurus Gusti Allah piye? Ucapan sampean kudu muni piye? Tindakan sampean kudune sesuai karo amrih Gusti Allah maringi apa sing kasuwun. Godang salah siji ra dadi. Godang salah siji ra dadi. Mulane umpama
sampean bar salat wiritan betah. Bar salat subuh nganti jam 7 rong medun wiridan ae. Alah. Ning laku urip glono karepe dhewe wo. Neraka. Neraka. Arep nyocokne dawuh Nabi. Ucapan gunung ati, gunung lesan, tindakan iki. Mulane ucapane gampang. La ilaha illallah ya kan penak to. Pae nang ora iso ngene. Tindakanmu ya sesuai karo kuwi. Lah nggih. Boten kadang-kadang. Tindakan pola tingkahmu cocok ora karo ucapan la ilaha illallah. Lah iki. Lah iki. Jadi iki kabeh iki mau cara diomongne lesan dalane nyuwun amre sok titik terakhir karo Gusti Allah digawe husnul khotimah. Amin. Iki